Nek perlu karo Leni sisan. Oke, karo Dok Leni sisan. Kuat Mas sampean jenggleng wong loro iki. Lo ya. Lho kok lolo piye? Nek nyawang sampean lho wonge kuru. Kuat po ngene iki loro lho. Lho, cilik kuru ini penting betah kok. Apa ya? Betah nyambut Sing nang omahe luwih gedhi. Rumangsaku ndek men ya kuru. Saiki gedhi to. Lho, oh ganti. Saben bengi suara lanang pahit. Suara wedok ae. Moji roji. Nempat. Saben bengi gong pijilan kekompakan dijaga makanya selalu eksis jadi kompak saben aku mumbul mesti dijenggleng mudo laras yen aku mumbul dijenggleng ya ora nek kok yoga ngantuk ki mergo kom Rek Mbah Hardi iki piye sing ndi? Mbah Hardi to? Heeh. Nika. Oh, lah ya apal men. Lah rapal piye ngambune atusan ewu kok ora iso to. Genah Mbah Hardi kok ya. Karo kakunge kok. Siat ya, Kung. Awet ngomong anak putu nggih, Kung. Amin. Amin. Yen muda laras kok. Wis ora peduli ku arep nembang ora masalah ning kono pandangane ning gareng. Saben mumbul mesti dijenggleng. Muda laras. Lek men, iso kalah to. Gareng mumbul ki ya melok mumbul ngono lho. Kono mumbul malah ora bali kok. Rini. Dalem. Pen kurung tak jiwo. Wong kok sekrupan kabeh. Yen memajang amangkara jana muda laras andani kok ngene iki tenan iki sampeyan arep tak tanggap kok ya pakai ngerti ya aku mesake sing ngempul sakit ketutupan sakit tok gulune dawa ngantek diodot ngono Pak D totok kae Pak D totok iki tantangan baru tantangan muda laras yen mumbul jeleng ning yen aku ngene iki panggung sing dituthuk oh iya latihan nuthuk panggung kekompakan muda laras kaya dolanan lato-lato to jane. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muda laras. Ora kok nek ngono ki kaya aku kaya wong apa ya Rik nek wong ngene ka Rik. Ayan ya, wong ayan. Ngetes kekompakan. Oh ngetes kekompakan. Nah, mumbul jeleng yen ngene gareng kok erek. Wong udut kok omong modal paru-paru. Rokok njaluk, rek njaluk, pipa lungsuran. Bukan rek kaya ngono ae. Sirit ya aja. Ki nggo ngobong omahmu kelar lho iki rumangsamu. Wong wis nembung disilih kok. Ngapunten Pak Surya Paloh. Nggih nggih. Pak Surya Paloh. Kowe nek ya apal men. Arapal piye aku anggotane kok. Good.
apik blas. Len. Gareng bareng blerek kok. Ngajak gareng liya kono. Len, resik ana lho bar dingenek-ngenekne lho kowe lho. Lah iya. Yo, sing kompak, sing kompak. Kembang wae, yo bareni. Kembang wae watan gunung. Udah laras ah. Tenan apik tenan iki. Sabar nyat kowe gur tak nggo mbuak regetan. Panas. Dian. Piye Mas janjine kepiye jangan Aku samar loh Mas Gareng sampean kok lunjak-lunjak terus engko nek mulih-mulih ketedun ngono kuwi. Samar piye? Samar piye? Lho kuwi Dik, Apa? oke men Apa? jiblok kabeh. Alah cuku ana gonen mulih. Nah kuwi nggonmu no kok. Tak kira suket lho kok ireng bae nggone gareng. Nggonmu wis semburat putih nggonmu kuwi. Panas sudyan udan panas aling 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 capek gunung iya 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 Natian ladan sarta lanang Hinu manis sik. Sampeyan pemotuk ngono ning Pak Surono apa wani? Yo ra wani. Gak wani. Yo mulih ra nggon ndas ki engko malang. Hinu mane banyu Selali wis. Ya Nduk, ditembangke. Pak, mike nggo genduk, Pak. Dek Mbak Leni madhep mriko.